Ngono iku lek penggaweanmu duwoprok karo HP-an, duwoprok karo HP-an. Ku suaramu iku kaku iku. Gak ngenteni sak wulan gak kira waras iki batukmu iki. Kok iso ketatap HP sih Dik sampean ku Dik. Lah wong bojone kora-kora HP-an, bojone masak HP-an, bojone resik-resik omak HP-an. Untung Dik aku sabar Dik. Ngladeni sampean iku aku sabar. Kok sampean rabi ape biyen mantanmu. Sopo kok jenenge? Slamet ae kok ditinggal dak sampean. Mung kok liyane HP-an dobrok, HP-an dobrok, HP-an dobrok. Ya Allah ya Robi. Astagfirullah. Dang diombe nang sehat. Mari ini gak kapok deloken sampean. Asli ya gak kapok tak ijolno rombong bakso sampean Dik. Pancet ngono ae Dik. Gak setahun rong tahun awake rabi Dik, puluhan tahun. Puluhan tahun pancet ae kelakuane sampean. Lek koyo ngene terus sampean iku yo opo sih Dik? Lho bocone kora-kora ora dewangi. Kena jangan ora dimasakno, omahe rusuh dijarno Dik. Ya Allah ya Robi deh. Ngene iki, tanganmu koyo ngono iku. Lek gak tak dulang, gak kira iso mangan sama Dik, kluwet semaput semaput di dalan sama Dik. Wah, kok iso koyo ngono, Dik. Ora ngerti wayah, ora ngerti pegawean. Apean ae.
Masalah Dede. Aku kudu ya apa sih Dede nang sampe Dede? Kudu ya apa? Aku ya isin Dede pendino di rungokno tonggo kiwa tengen. Iku wong lanang kok sambat, eh pegaweane dino-dino kok sambat, eh kate ora sambat yo opo, pucune koyo ngene. Astagfirullahalazim. Koyo azab deh tipi-tipi lo deh sampean koyo kena azab iku lo. Istri terlalu banyak online. Tangan dan kepalanya terluka. Sabar-sabar ya wong lanang ini guys. Wes apa krom? Wes dek margi ini sapa dek? Gak usah api-api aneh, lereno sih iku konco-konco musa semet, iku blokiran sih kabe sing gak kena-kena ngunku lereno sih, dek